Boleh ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya ampun, sami sehat sedaya nggih niki. Ya Allah, matur sembah nuwun rawuhipun dhateng mriki. Mugi-mugi panjenengan sedaya pinaringan sehat. Amin. Berikutnya kami persilakan kepada Bapak Ali Mufti untuk dapat menyerahkan gunungan wayang kepada Dalan Ki Cahyo Kuntadi sebagai tanda dibukanya Festival Budaya Mataraman Wayang Kidulan. Boleh kita bentukkan sangat luar biasa Mas Adi Ponorogo. Selanjutnya Bapak dan juga Ibu berkenan untuk berfoto bersama. Mohon izin boleh sedikit merapat. Diberikan senyuman terbaiknya. Kita menghadap ke kamera 1, 2, 3. Boleh sekali lagi Bapak dan juga Ibu 1, 2, 3. Terima kasih banyak. Disilakan kembali. Terima kasih kepada Bapak Ibu yang saya hormati. Tentunya kami persilakan untuk kembali ke tempat duduk, dan sekali lagi mari kita dukung terus sinergitas Dinas Pariwisata dan Kebudayaan Provinsi Jawa Timur dengan DPRD Provinsi Jawa Timur, dan tentunya untuk masyarakat.
mangsa kala amlat takudira jagat kebasi sambat tangis kali besi mengis kumara kinebut dewane Angkaka wis akeh korbaning para senopati ratu satriya pendhita handungkap Bratayuda dina kaping 16 Pandhawa Kurawa nyabrang getih payudan Tegal Kurusetra Prabu Sri Bathara Kresna kula suwun ampun gugur lan gagap nggagapi dhumateng lelampahan menika yen sampeyan bingung kabeh wong sak donya niki bakal kelangan kiblat yen wong sak jagat niki kelangan kiblat mesti bakal sasar susur mergo ora ana penggedhe utawi piyayi sing kangge gondhelan Rama dewane Badranaya ya mergo aku mikul tanggung jawab dipercaya dadi lantaran rahayune jagat sing nyektine ngeboti rasaku wiwit aku ditetepake dadi pamong agung Kresna diwisuda mangka dadi pamong agung nalika Pandhawa nganakake sesaji Raja Suya biyen parandene ngati seprene tansah gagal anggenku ngendhakake marang kamurkan mligine kawinisane para Sata Kurawa satemah dina iki pecah perang gedhe Bharatayuda Jaya Binangun ingkang nuwuhake pangorbanan nyawa sing semono akehe kakang inggih sinuwun Prabu Ndarawati pancen dadi bata ing kautaman pamonge bebener niku ora enteng ning kabeh mau kudu manglakoni kanthi ikhlas lan tulus Bratayuda niki perang suci kejaba dadi sarana ilange kamurkan luware wong nadar lan uga lunasi utang perang niki ugi nggembel karep ingkang luhur ingkang dikersake Kyai Semar kepiye sinuwun
Bratayuda niku laku tama. Brata niku laku tama, yuda tegese perang. Teng donya niki akeh mungsuh sing abot. Teng jagat niki akeh mungsuh sing abot, ning sejatine mungsuh sing langgeng lan abot dhewe niku yen mungsuh karo awake dhewe. Ngendhaleni kaliyan nepsune dhewe. Dados ngantos jagat niki kukup perang yektinipun tetep wonten. Nganti donya niki kiamat perang tetep wonten, mila sampeyan kudu tetep katak lan tanggon. Merga sing dienteni wong sak donya niki mung kridane Sang Pamong Agung anggone magita-gita ngendhaleni peperangan kanggo ngrubuhake nepsu srakah sing nguasani jiwane para manungsa. Sintu ingkang keprungamung sambat tangis lan lelayu. Para prajurit ingkang nandhang sakit rintih perih dadi korbaning Bratayuda kawimbuhan panderiting waranda lan tangise bocah ula
yekti nimbuhi kekesing swasana pasanggan Wulu Pitu kawis tinggal sepo sepi asamun senadyan wis kathah luwake pangorbanan Palandene datang bisa urmake soroti paningal kang pindho macan dingkik memangsan Hanenggi Sri Ngastina Prabu Duryudana mangkono tanggap ing sasmita nenggih Rekyana Patih Harya Sengkuni Sigra mangarsa budidaya mrih lejar ingkang legen nandhang wigena kumalian lokoking kabyupengangin Matu paran lengkang poro Kalun sewu anak Prabu Duryudana monggo laturi paring dawuh supados ingkang paman poso jenar saged amatrapaken diri anak Prabu Paman Patih Harya Sengkuni kados pundi sampun kathah senopati prajurit Ngastina ing dados korban Tegal Puruseta inggih kasinggihan dawuh paduka pramila monggo samangke enggal nindakaken reka daya rekayasa kangge ngawekani lelampahan menika reka daya kados pundi Bapak nuninggih nindakaken karepi sampeka kinarya ringkehipun para Pandhawa bebasan kena iwake nanging aja nganti butek banyune tegesipun Baratayuda jebul sanes cara ingkang trep kangge nyikara lan nirnakaken dhumateng para Pandhawa lajeng kedahipun samangke kados pundi nuwun sewu kedah mawi cara hidung api rowan etok-etok ngaku kalah kaliyan para Pandhawa nanging menika kangge miwiti damel rekayasa melih gandeng nalika para Pandhawa kalah sesukan Dadu lan negari Ngamarta paduka depani dangunipun 13 warsa tegesipun para kawula Ngamarta sampun kulina gesang kanthi tata cara budayane Kurawa tiyang Ngamarta sampun kecalan jati diri sampun kula rusak budayane sampun kula pecah ing dados kerukunane dados Nadyanto Ngamarta dipun wangsulaken dhumateng para Pandhawa nanging tata cara uripe wong Ngamarta saged kula kendhaleni saking negari Ngastina yen kawulane wis kelangan rasa kabangsan kelangan rasa panunggal lan ugi kelangan dhumateng jati diri tartamtu negari Ngamarta badhe propos lan ringkih satemah gampil anggenipun ngrebahaken para Pandhawa wengi priya mangu mangkung kandwan rimang leleno tanpa kaning yen pantulusa mengku sang dyatutama
mangkono srinang alendro wis nyolong hanggara apa paman pate ayo sembunyi kados pundi kula percaya tentunya niki boten wonten wong sing pintar lan sugih akaluke ngungkuli panjenengan. Nanging sampun kados sumpah Duryudana. Ora sudi kula teluk kaliyan para Pandhawa. Sampeyan bakal nindakake rekayasa Rekadaya niki mung padu-padune arep endo saka jejibran. Dinten iki kula boten butuh rekayasa maning kula butuh senopati ingkang wani korban jiwa raga kangge ngreksa dhumateng kawibalanipun negari Ngastina. Ngibarake geni paman Sengkuni ingkang ngurupaken dadining perang Bratayuda. Kula wani netepaken Bratayuda dadi menika karana manut kaliyan sampeyan. Sasampunipun Bratayuda kelampahan lan kathah nuwuhaken pangorbanan sampeyan arep selak saka sesanteman. Dene samangke sampeyan aja mulur mungkar kaya cacing sing ora bejaji. Manggungake kasedhiyan lan jiwa kaprawiran sampeyan. Man maju perang rakitan siji mang cangke dasi pendro. Kapiranmu Rimang kula kinempet-tempet Dosa ngrekmaning bawana Madyanto kados sinambring gelat jantung kula nanging kula rumaos marem dene palungguhan samangke sampun pikantuk pengasih lan ugi kapitayan saking Anggel Duryudana nggih kula badhe ngekti ngalaken lelabetan kula dhateng negari Ngastina. Pramila saking menika Bratayuda dinten ingkang kaping 16 sanes sinten-sinten ingkang dados senopati kejaba wong plasa Jenar Sengkuni. Panci pangklong kepapat kubur saya syukur dadi sewu sekepi jumuruk paman Sengkuni samangke mang bidal wonten panyutan Tegal Kuruseta mang bukteke lamun tok sampeyan duwe kaprawiran sing patut minangka kaca Brenggala ana adyaning Bratayuda.
Ambrang kati karunani kaswose neng marga memalaku risang gonto wasrat mojo leng-leng lalu hangulati surya mangrang sang waya Iwan Sukswati luwih uga paring pepayung kowe panjenengan ingsun garwaku sing ndak tresnani Gendari bojoku sing ayu dhewe Gendari ngomong-ngomong timbal dengan ngadawa Kakang Adipati Destarata saka Gajah Loya aku merintah lawan kowe supaya nuntun rakune Destarata mergo aku mandhang Cakanitra aku mandhang Calana aku tuntunan supaya ana madyaning Tegal Kurusetra melu nekseni gumlare perang Bratayuda iki tekan endi Ndar nggih Kakang Adipati atur menika bilih disamangke paduka sampun mapan wonten madyaning Tegal Kurusetra ajeng perang Bratayuda Kakang wis tekan ing Tegal Kurusetra kasih sing tak epi-epi sing tak anti-anti aku mung kepengin ketemu karo adimu Plasa Jenar sing ganteng dhewe ya kuwi Patih Sengkuni Sengkuni golek ana Margagir temokno karo Destarata waduh Kakang Adipati atur menika bilih kang rayipun Warya Suman samangke sampun ngadeg wonten ngarsa paduka Kakang Adipati Destarata lah dalah Kakang Adipati Destarata kalilan ingkang rayipun Harya Suman ngaturaken sembah pangabekti mawon tuan-tuwa pundi Patih Sengkuni wonten perkara bagi ginage ketemu mburi ayo saiki kowe petung karo aku nggih badhe paring dawuh menapa Kakang kabar sing nyebar warta kang mlata jare Bratayuda wis dadi bener inggih kasunyah sakmangke sampun dingkap dinten ingkang kaping 16 kabare Kanjeng Rama Takandha Sang Mahatma Bisma wis seda sampun gugur ing dinten kaping 11 kabare meneh ya kuwi anakku Panggak Sidursasana ya wis mati sampun pejah dipun sirnakaken dening Werkudara Ratu Kawangga Karna Basusena Resi Durna kabare wis gugur sampun Narendra Mandaraka Prabu Salya ya wis seda sampun ing atase wis akeh senopati sing gugur madyaning Bratayuda Patih Sengkuni sing urip ing atase akeh senopati sing gugur ana madyaning Bratayuda Patih Sengkuni sing urip nggih taksih pisan kok iso sing urip mergo KTP kula seumur hidup kula ngapunten kula mboten pejah Kakang Adipati aja lawanan Bratayuda murung makantar-kantarmu babar kaya mengkene iki mergo saka ndok racun
kowe sing racun dumadine Bratayuda sakemah Pandhawa Kurawa bantah berdak munggah kanca batak. Senguni. Apa kowe ra kelingan lakon sing wis kawuri nalika semana gandeng aku ki Caca Netra aku ki wutuh. Anakku sing cacahe 100 ndak pasrahke marang kowe supaya nduk glontas sing kanthi becik, nduk tuntun marang kautaman, becik kuwi ndak.
dasar kakak wanganipun Kanjeng Sri Noropati Iblis anak setan minggu menungso wadya balaku saka plasa dinar musuh aku wis yaki parandene dadi godhongan aku weruh kae sing omahku kaya wong bingung kaya dilosi apa bebayune Werkudara Werkudara dina iki dina pungkasamu ngadeg ana ngarsane Bathara Yama dipati bakal cemplunge ning Yoman sawangan Prabu Gajaksa tak udani neraka bala lakon borot padumu
ora urung kowe metu saka kandangmu berkuter. Kowe aja gembelo sirahmu aja ngendel-ngendelke. Nadyan to wis bisa mateni senopati prajurit mestina pirang-pirang. Yen kowe adu arep karo Prabu Gajaksa ora bakal ana menangi. Janji wae kedhepake kokok getemu anu dardat apa. Ngerti bayarane piro? Oh. Buriku sumur mas. Soul Satria Madangkara Brahma Kumbara. Brahma Somo Brahma Kumbara. Iki kakange si pedang setan sing jenenge Mantili. Duwe pedang setan nyatane Tidaya bisa ngalahake sing jenenge Lasmini. Nadyan Lasmini kedanan karo aku. Brahma karo Lasmini padha karo dalange karo Sindhen Kesi. Paman karo bangsa kaya ngono kuwi sekolahmu tuh lahirmu bareng karo radio. Ya sak batrene Mas. Wah. Tibani Jeki Mejet Wisya Sawul Preman Sumarata. Aku yang tukang lari yang pasar aneh hilang nyawamu. Suramrata, Jayamrata, rebutan aku. Sanyuta Mara, Saketi Muri, ampian kaya wong dana, rebutan kaya menjangan mati, ora bakal digrek uluku salombo. Maju para ngaso, lakon mati dening kowe, aku. Nggih. Maju para ngaso, lakon mati dening kowe, aku. Wae mati dening aku kowe. Pancen tak balik. Aku perang bunuh diri. Bek ngono, timbang ning omah yo doyak kredit. Bongkong mbok wis. Pateni kerat pancen ngono. Oh. Gendi. Gendi. Sira. Ping 3, gendi kowe kok ping 3. Yo. Lah. Pecah. Apa-apa? Sikar siap ora apa-apa. Ampun tenang kowe. Gandeng kowe sekti Mandraguna tak dongake dadi ratu ing Bledek Dukun dan Kaloka besok mati entuk swarga. Aku njaluk pamit. Gusti. Aku kantong kowe lunga. Ngapa? Iku adate mungsuh tak anteng tanganku tengen.
pecah sirai meletik polone sigar merapat sing dadi bathoke cangkem aja ngono kuwi ta ngantem nggak ngantem meden-medeni muncul hah pecah wah ampun tenan pindungkas oh pecah sangkas pecah tambah cicit tambah yang itu ngono beda yang ini aku njaluk ngapura aku ngaku kalah Werkudara aku ngaku kalah Kakang Gajaksa iki piye Kakang mongko adate Werkudara yen ngandhak musuhe tangan kiwa tengen mesti bakal aku karo kowe didu sirah padha sirah cangkemmu aja milikne didu tenakake mesti didu elek-elek didu kalah ing takono wadya sang Ketaprabon prang kang Bromarkata ngrembyak kakean cacah yoga kakean jiwa wadya bala saka plasa jenar kakengkok ing pangsa daya bayani domlenjani klebu adiku sakloron Gajaksa Sara Basanta ndak domo-domo tak gul-gulke parandene malah pecah sirahe kaya mengkono mergo kakrajan kridane Werkudara Werkudara janggem bilo sirahmu sawangen Senopati Agung Ngastinapati Harya Sengkuni kowe menang karo Harya Sumerak sembah sak cindela bangun
sampeyan kaya wong Jawa rebutan kaya menjangan mati Werkudara. Gandeng kowe sing mateni adikku Gajak Sasara Basanta. Utang wirang nyaru wirang tang pati nyaru pati. Pirang-pirang lakon para Pandhawa ngrasake sangsara merga cangkeme pati Sengkuni. Pripalungguhan iki pangadilan saka Gusti sing bakal mbok tampa. Apa abamu kok kira aku wedi lho piye? Maju para ngarsa. Ayo tandingono Sang Senopati Agung, ora kakon ndundung ndas tak guroni batangmu. Nah. Nah. Sengkuni mesti mati. Nyatane sawangen ora mati. Aku isih urip merga saben-saben aku mati mesti tak golekne korek tak sumetne. Terus ngerokok kedal-kedul. Sawangen Werkudara kowe kecilik Sengkuni isih urip. Saya entek nawarmu lele halangi. Nur Pate Sengkuni pripun Widoyo ngikat-ngikati kok saged saben-saben tak tibani kuku Pancanaka mundhal kali wuri meneh. Pate Sengkuni niku yo tek nolong pekek mula kuwi nganti aku bingung kami gila musuh karo Pate Haryo Suman. Lajeng sak mangke kersanipun bapakmu kon rene. Bapak sinten? Pak Supran Suwanda. Betul. Bapakmu Semir kon rene. Saniki? Yo. Lah niki? Niki bapak pun teka mumpung dereng tilem ajak jagongan. Uget-uget sadulita men. Pripun, Bos? Mbak, pripun? Sengkuni ngetat-ngetati. Tak tibani kuku Pancanaka mundhal bali urip meneh. Tulungane wong lawas mesti ngerti pengapesane Sengkuni kudu dikapake. Tidak. Kula pirsanane rumiyin
Kunjung langit telat-telat katon lir bintangin alit wisan mawe kandung saparang kagem ngukir moyak malih suluk cara ngendi ngomong sak nadal sing jenenge pakiran padat iki ngono kuwi upamane wilah liyane roki ilang jek iso suluk ilang yang ndi gaden gas luwih ora Ndara Bima, apa? Kula tak matur. Nggih. Jenengan kamutan apa mboten nalika jenengan taksih lare? Nalika semanten rebutan Lengatala kagunganipun Sang Resi Abiyasa. Lengatala kala kangge rebutan Pendolan Kurawa sakemah kutah wonten ing Brambah. Nalika semana para Pendolan Kurawa padha bingung ngapake Sengkuni nika tanggak ing sasmita ngerti yen Lengatala kutah lajeng Sengkuni gulung wonten ing Brambah dados awake Sengkuni nika wiwit saka pucuk rambut nganti jempol sikil sedaya kawratan Lengatala kalepetan Lengatala mongko dayane Lengatala lamun awak niki klepetan Lengatala ora bakal tegas gaman apa wae yen perlu gawan kayangan gaman Suralaya ora bakal bisa tumama napa malih mung kuku Pancanaka Sengkuni nika ora iso mati akan tetapi ada sebagian tubuh Sengkuni yang tidak terkena minyak talam. Opo? Mang Rada ndimpluk. Ngene iki. Siman kambing. Ada sebagian yang tidak terkena minyak talam. Boten sanes kejawi dubur yopo cantuko yopo wadidan yopo silit waton geniku mantibane kuku Kacamata Kacamata wonten kliwon legi waton ngene mang tibane kuku sampean pek Sengkuni ora mati kula mang seneni mau